Ikutin Prayitno Mambang Maniko Bali. Ana Tejo kang mencorong kaya gembalane Kartika. Tejanipun satring Tanjunganom ing Blangkawati nenggih Raden Abimanyu. Ya Raden Ngawijaya, ya Raden Jaya Mursita, ya Bambang Pengalasan. Bagus warane pinter panggritane dasar tring kesumo rembesing madu sarine ngatopo. Beno jari saat juga kambir wantering pedukuan ngarang gumenggeng pedukuanipun kilurah Semar Budronoyo yogi noyo noko yogi bugo gati yogi dandang asmoro santo yogi tungi budo manang munung sabote kabung meripat bebes pindan itu bergagak bergogo koyo tenggok moblong moblong koyo gendong kilurah Semar menggerakkan nolo garing bawor mimah mitru mangono alon cipta orang gandun yang ngabah bareng lisan laik monggoden kanturan binara lenggah kantis kecoran mardekaning menggali doro mia telah meninggalang yana gelar padang caro tinon lirga konang Nore mangus womyung pamrang ngabang kang kati karena ningkas wasi aneng margo mamalanggo sang gondo wastrat mojo pleng-leng lalu angulati surya bos ngerangsang wa ya yeah.
Ponowang Yunibo Nibo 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 Wengi Bing Pono Tiwongang Lang Jaga gegeg-gegeg sadrita melmelken rawipun Dora Bimanyu kula ngaturaken sungkem pangabekti katur konjuk dikondoro Wosemaran datompa liwat pangestu kuwi tampanana Wosemar he kula tampi pinundi wonten kuncung ana pangkon dadosaken Sahya Nurca yo Muga-muga Semar Budranaya yo. Nalagaring kula ngaturaken bekti darane. Tatampa nalagaring pangestune bendaramu tampanono. Nggih. Kula tampi kula pundi dadosaken kawilujengan darane. Iya, muga-muga nalagaring. Napa mali gula-gula bawor gula nggih ngaturaken bekti nggih Den. Dara Bimanyu. Pangestu tampanana bawor. Lan sampun gula tampi gula bondel dadosaken jimat. Kepareng kowe nggih ngabdi kula pitra kantong bolong ngaturaken sungkem ngatur Dara Bimanyu. Pitra datompa pangestu tampanana yutra. Nggih. Kula tampi kula pundi ndadosaken radaging kayuanan kula. Hai lho kok panjenengan jengkar saking kasadran Tanjungan nom Den. Medere pawarti ing kula tampi yen panjenengan menika bangun praja Tanjungan nom. Lho kok rawuh wonten mriki keparengipun kados pundi? Ndadekno kawruhanmu Semar bisa kasembatan kecondhuan kanugrahan Wahyuwika Jati lumarap onong kayangan Cakra Kembang muri kanggo sarana sempurnane wewangunan banjur carane wong pikantuk wahyu kapiye wa hae menawi pemanggih kula tiyang dayu dhateng kanugrahan niku wonten gangsal perkawis topo jopo sarono resik miwah gentur topo anggir jaman tiang kuno niku madang longan turu longan memangan dilong turune dilong hawa nafsu mboten kenging diumbar Den awit sinten ingkang remen ngumbar hawa nafsu tundone gampang kecemplung juranging kasengsaran kaping kali jopo manembah wonten ngarsanipun Gusti lumantara gami kapita dosan ingin sampun rinasuk agaminipun penjenengan menopo kapita dosanipun menopo monggo dipun lampahi nanging boten kenging wadha winada boten kenging jajat sinajat kaping tiga sarono sarono niku piranti cara gaman muri gamane landhep iki kudu diasah lan sak manunggalanipun resi lan makarti nyawi jiwa dene gentur niku temen sapa temen tundone menangi temah Kama Jaya niku anak kula monggo kula tuntun kula marep wonten ing kayangan Cakra Kembang Den Bayu Semar Ojo Ganti Kliwon
senelasawana wasa tamaruning curang trapis ong menyang ribandil bebondotan kasrimbet panjalin cacing kacarita sangang wawijoyo nedya katuntun wonten ing kayangan Cakra Kembang diraken Kilurah Semar Bodronoyo sadringipun dumugi wonten ing kayangan lumebet wonten ing madaning wana ing wana wonten barisaning para drupiksa tawi jim setan mrikayangan balane Betari Durga ing nedya ngridu dhateng Sangang Wijaya marepeki Abimanyu samya pasang kayu geya parang Durwa ilailu Banaspati ong kemamang ngabraning tingkang paya malas podo mabur jim setan ngadang dalan Tewang kalau teromas pati rojo tewangku tejo suleksono tejane wong anyar katon. Ana wong bagus menung sewani mlebu alas. Bobarake para jin setan prikayana sing digelundung pecah sire jurang sempal bone aku takut. Ayo ngaku satrio. Boto ngendi tanggamu sapa pratikamu? Babu. Kata saking ukir bidan balane Betari Durga aku setan jangkir meksa bali pitakon Gus. Satring tanjungan nom Abimanyu. Abimanyu. Angga Wijaya. Jaya Mursita Bambang Pengalasan. Arep nang ndi? Munggah kayangan gayu kanugrahan peparinge Hyang Wikulun Kamaja. Ora kena liwat dalan iki. Menungsa kudu manut karo jin setan ayo bali. Entuk mbat cetore entuk batu. Kakacara kaya manuk perancangan kopat kapita kaya buting naga tawangin. Canda sonong madyaning selo gilang dati lan patimu menungso Thank you.
Samarekoten Prayitno Mambang
maneka baling gelar-gelarana Joko Semedi ning latar milang lintang layangane Sang Bima Suci wonten dedemit jim setan merikayangan ngiri gudho kalian sampean den wosemarisu bobar tanggar nganti kulembing ketamparing tembaling kulo rewangi prihatin ngigus wong nek gayu mukti pancen lakoni mati wong nek gayu bejo pancen lakoni ciloko wong mulya pitukane sengsara kenging nopo kok mulya niku pitukane sengsara muri mangke panjenengan niku sampunipun katrima kagungan wenang mboten tumindak sak wenang-wenang nggih wong nek duweni wenang niku ampun sewenang-wenang mukti nek pun tau nglakoni rekoso senajan panjenengan kagungan panguwaos mboten badhe kumawasa awit kalau mangsanipun wonten dados nalindur niku watak adigang adiku ngati guna lah sing kula momongi ampun ngantos kados ngaten ngiten ponokawan niku mboten pamrih napa-napa yen sing kula omongi niku sami tumindak bener kula ampun remen ning angger sing kula omongi niku angkara murka wateke budi candhol seneng umbar marang kamurkan kula nelongso den pono kawan gada wajib ing ngarsa sungtulodo ing madya mangun karsa tutwuri gandayani amal ma'ruf nahi mungkar niku ingin dados kewajiban ing pono kawan monggo den kula tuntun margane kautaman munggah kayangan kula gendong den sebulane ramane bisa mabur Kang. Jan aku nembe weruh iki Kang. Wong dewa kowe sing telat informasi. Lho kok telat informasi? Wong ngeduli dewa kiring ora kewenangan. Bloko dewa kiring ora kewenangan. Lah ya wong-wong dua. Apa sih ramane ndarani? Ditasowanta dewa dong. Oh iya iya iya. Mung kari dinteni ning kene wae Kang. Moga-moga kanthi sarana kuwi anggone nuntun marang margane kautaman iso kasembadan dinteni nang kene tong. Darane arep gayu kanugrahan apa tong. Ayo Kang. Agung bangsa Semedi sira kang kapala wanara rayungan lunging gaduh malengkung
Parama Pikula Nismaya Rawipun Madukarama. Kula ngaturaken ngasugengan saha ngaturaken pangabekti. Tama Jaya anak kulanang ijo. Tatampa ya, Ger. Kowe ngaturna pangabekti marang pun bapa puja puji pangestune wong tuamu tampanana, Ger Kama Jaya. Inggih kula tampi. Dan kapundian datosaken jejimat Rama Pikulun. Menapa keparengipun keparang hanganti dateng ingkang wayah abi banyu. Wis kono didangu dhewe, mengko kersane ndaraku ki apa temen kowe sing dangu. Mustikaning satriya tama peleganing tiasini ramto ya merto jeneng porong gerap bimanyu nampi panis tempat kepar ngoglo ngaturakan sembah pangabekti yang mikulun iyo yongger banget panari mulun ora liwat pujo puji pangis ulun kita tanpa nono binggir dat kapundian dat dosaken sejimat Pikulun kula badhe gayu kanugrahan murih praja Tanjunganom tentrem kados pundi ngene nggir pana wahyu ingkang kasebut wahyu mustika bawana tampanana yung nggir kanthi nentu medhak ing mercapada kanggo srana sampurnaning Tanjunganom kula bareng nyun pamit madal pasilan ngati-ati ngira bimanyu kakiatri sang kapirangu renanggul kinempit-nempit dosang renaning bawono ya si tukang malang hati ya si tukang ngening tias kang kutuk kering pok lain langsa temen aku wong munggah kayangan aku sing nuntun apa saking senenge apa saking bombonge bareng wis nyekel wahyu kok ora kelingan karo sing nyangking-nyangking ora ngarani ngundat-undat ning aku kuwatir mbok nganti bocah kae kesandung pangapunten Rama Pikulun kapiye nggih Kama Jaya paduka menika ora dewa ucap sekecap kalau mangsanipun mandi mangke menawi nemai kados pundi keprucut keprucut Oh
Sore sang pandito kang akarya wangsit pindho kumbang pengajap mring tawang ong susuing angin ngendi enggone kelawan galieng kangkung bong sepon-sok lole-lole berkuduk monyor-monyor manuk pet gantil putu tekiso pimanyu inggi eyang keparengo kulo ngaturaken pangabek dia yang isya orang liwat bojo puji pangestune simbah tanpa nono putu dat kapundian dat dosaken jejimat isya nembe seko ngendi ger kabar sing katampa jarine Abimanyu bakal bangun Tanjungan Nom sampurnane wewangunan kula nampi wahyu mustika bawana syukur syukur dadi nembe golek wahyu inggih pocah nom iki kudune sing seneng prihatin aku seneng anggar ana pocah nom kok gelem prihatin gerana pocah nom kok gelem golek ilmu-ilmu sing migunani tumrap bebrayan agung wong tuwa rasane seneng ning anggar nyawang pocah nom senengane pada ugal-ugalan bocah nom senengane ora manut karo pituture wong tuwa nelangsa kuwi arane bocah sing bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa inggih eyang supaya sempurna ya lho keparengipun tak imbui ngelmu pon eyang arep ngimbui ngelmu aji tolak bolo aji tolak bolo menikam nopo mau nganti ono langkuning jim setan perikayangan podo nyebut orang terima mengkau nelu kalawan si Abimanyu mulanya tak paring aji tolak bolo muli sempurna anggun membangun Tanjungan Tanjungan bermonore mengusfa miung tambrengeng kang kadhi karenaning kasmasi om risang kondo astratmojo leng-leng lalu angulati Suryo wus ngrangsang wayah om kacarito Danyuwang Durna ya pendito Durna pendito ingkang remen gentong umos pendito ingkang wasis wicara ujar becik ulat manis satosipun pendito Durna sampun kedunungan Betari Durga wonten anggenipun pendito Durna modot siunge pendito Durna gigit janggane Dana Bimanyu sirna margulayu mau babi manyo babi manyo kowe iki bocah pingi sore ora ngerti apa-apa pendito Durna iki pinter ujar becik ulat manis ketone iya ning jane ora sing biasane ora ning ketone kaya nuya kowe modele pendito Durna ning kowe percaya api-api tak paringi aji tolak bolo ning jebulane tak cokot awit Betari Durga wis mangurungan ana nganggaku sliramu sirna marga layono lae darapi ma
sakite. Sampeyan iku kenging napa, Gus? Lho kok tatu wonten ing madyaning janggane sampean? Kula wau keprucut, keprucut. Kados tiyang nyepatane. Pangapunten. Soko sabrang wujude dandang cucuke wasi pola sari laring dandang pojo nyucuk Sri Sadono Joko sarap sawane wong kang kenang Sukerto. Sukertane larungan segoro kidul. Pucek nomuri mboten sengaja den kula nyepatani sampean niku mboten lahir batin kula niki mboten petang petu ning wau-wau panjenengan anggenipun pamit niku mboten sareng kalian kula temah lakone sing kaya niki gumune gumune kok nemah bawor kowe padha ning endi tole anak kaya iki kok padha ora darane nang apa mah ora ngerti kok darane lah kok iki katus mesti ramane lah mungkin terapi manyun iki kaya niki lumbaran darane nang apa mami kelunga karo Rika bodho-bodho aramane sing tanggung jawab wong Rika genah ketuane ponokawan wis ora usah padha nangis ayo dikantit kan bojo ngamarto ono karo sane darat buka
bebara rika ora nangis kang. Ugi nangis kang. Inyong anu rata yang nangis inyong. Duko rata yang nangis neng opo kang. Wong tetangis tangisan anana wong jere paturi peng menungsa diri ana sing tagungan ya bok. Iya bener apa yang kan dari katengka. Ari tega si ora lho. Ning kan inyong percaya dong. Wong urip gue mau brol kang gua garbane biyung wis gawa tulis dewek-dewek. Matine kudu kepriwe, lakone kudu kepriwe, bojone sapa. Kowe wis ditulung wae kowe ben nangis lah. Lah ya lumrah kang bapak lah. Wong rek kang ngger kok nangis ora gelem ya. Ora tau nangis. Inyong nangis kok ngapa inyong? Wis ora usah nangis kuwi anger mangsane urip mas ora urip pak. Teka Dendara Kresna turu duwe kembang Wijaya Kesuma. Meraino Semubang Iwang Haruno Katine Trangga Rapuh Sabdaning Kukila Ing Ringkane Koro Seketar Ong Kini Tungan Ninggong Ler Wawo Senga Bini panca oh king papa tokeng ngaya Balionong negara Ndorowati jembulane Kresna jenggar saka kraton Bapa mangku balionong negara Mandura kaya-kaya ora ditampa wit wujudku sardulu Kresna ora kuwatan wujud sardulu kaya mengkene mundhak dianggep aku macan alasan aku arep nyuwun tulung jaluk tiruwarno kowe ning ngendi Kresna kowe ning ngendi Bang Wetan Woso Mamburat
yang rawi rasa micil monggo-monggo paning sapun caing ngukir kang arsa madangi jagat raya dening soroteng saya mikolan Satro ngadang dalan sopo Raden Pono sardulo biso toto jalmo sopo Paku simo bransono Projo mudo pringgentani prabanom garwoco Rimbiat mojo grincing mesi jokolatu Warm nangdi Goleti kresno Kresno sopo yung urat karwangga Kawit sejati naku dudu macan sejati nanging menungso kang nampa bebenduning dewa ora kena yen pancen bajet tanding wae ora manut rawe-rawe rantas malang-malang tatapnya para kamsari tumonton risang tumonton risang ya ini mereka doro kadangipun kakang dimas wah jideng kakang kubi anak mulanang si gak kocok murah ngerti yen kewan macan kubi mau orang kena dipiloro di melungso eh mau kewan larangan yang negoro nek dipiloro dikandani sih no wah gatot pancit wong legan golek momongan wis jeriteng wae kakangku sing ngandhani mangkat singaning alas kabar asatan paning gua manoyo singa temurun saking gunung aku njalu tulung no kresno nganti koyo winalik rasaku loh gaduh kocok inggih wong macan iso toto jalmo kok dipiloro
menika badhe ngupati noton berarti yang ngantos damel cintrakanipun panjenengan. Ora kula. Ora, pon mau ngerti sejatine Sardula kedadane sapa? Lepasi senjata cakra kira pepun demo iki. Kacarita noton berarti Nalindra Aswada. Sardula tamani cakra babar Nalindra Mandura miwah Raden Harisdaki kekanden Kembang Wijaya Kesuma. Paduh Yai Betoro Yai Betoro kebangetan kulup gargocono pun wokok malah dipiloro ingkir kulup dipun piloro buatan bangertos wok lukin ten macan alasan mulane dadi jeneng Gandut Kocok, Gandut anane Weru Kocok yang ngerti marang sedurunge winarah wong pepundhenmu kok dipiloro Koko Prabu nyatane pancen bener di wong nek becik mesti ketitik wong ala ketara pendhita dono kuwi ora bener nyatane iki lho pun kakang senajan tak bebelo pati nganti bisa balake pusaka Bayu Dimas Daki boleh onong negara prajamu Bang Bang Wetan Woso Mamburat yang rawi rasa micil monggo layam begegek ugegek sadulito mel Doro Kresna Den lho kok mantuku dadi kaya ngono ki jalarane ning apa Semar Loka kadang Abimanyu nandang sinten niki kaya niki wau jengkar saking kasatriyan Tanjunganom perkawis wewangunan saged sempurna kedanampi wahyu mustika bawana mustikane wong sak jagat lah niki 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 saged kasembatan ning wonten margi kula mboten ngertos napa kenging tatuning dedemit napa kenging tatunipun kewan galak nyatanipun mboten moba nyuwun tolong dipun usadani tau kuli kembang wisa kesuma syukur pun walu yo jati Doro Abimanyu wa Semar Isu mantuku nggir Abimanyu inggih po Prabu kadangipun kakang Dimas kakang Mas Gatut Kaca inggih lho kok nganti nora mobah nora ngalisi jalaran kenong tatu kula pinanggih kalian Eyang Pendhita Durna ketemu karo eyangmu Pendhita Durna inggih lanjur kula badhe dipun paringi ilmu tolak bola nanging boten nyumurupi sanggan paraning bilai wonten Durna kok nyokot belis nggih genah belis nggih genah
Ngalelo antasang abodronoyo Angra kita ciman colong Ampuk amuk suram roto joyo meroto lampita dari jenpung angkul bimangap Ampian koyo wong jolomar Api manus tak pati ni kuri maning Kok aja sembarangan ya Ku angger arep gawe tatunin daraku mungsu aku cokot nyokot aku ora gadang tenang modar ayo modar ayo dadari to kilurah semarwas podo ngerti marang sedulur winara pendito duno kedunungan betari durga den gelandang dari gelandang sopet ora mani-mani pepo sing nyokot karo ndaraku ya aku ora sadar ora kepriwe ora ngerti mor kabeh mau ketonongan Bentari Durga wong-wong gelem seramu karo demit mulane balane demit pokoke kok kudu tak hukum aja mor aduh suna adem dilem yo ring kali yo aja mor aja sembrana kowe mengwangger sembrana karo ponokawan Oremu kewalat wong ana drona kok miwalan. Ayo yo. Kowe tobat tor. Alhamdulillah. Aja moro wis moro kapok. Ayo. Buang bae drona. Kakang Semar wis kakang. Wis kakang, wis ora mani-mani aku wis. Ora usah mingsek-mingsek. Ora mani-mani kakang ganggu karo anak putomu ora mani-mani. Yen ora mani-mani kok bali siki. Anak buahmu, anak putumu, jim setan prikayangan anggur gelem bali tepeng kowe kabeh. Iya. Kok gelem-geleme bebel karo Durna? Nane pendito Durna manut karo aku. Mengko pengikutku arep tambah. Sing padha meguru karo aku sesuk nek mati melune ana ngalam jim setan prikayangan. Kuwi karepku. Kuwi tulangger. Orang goda karo momonganku ning angger kok goda karo momonganku. Bungsuwe kiye? Wong gerang kiye? Bali ora? Iso. Entuti masuk angin kowe. Wis ora mani-mani. Aku bali yo kakang. Wis ana bali. Wayah wene ngelejehi. Apa iya? Bali ora bi. Janji ora bali. Ditunjuk kumun kumun. Kumun kumun. Ditunjuk kumun. Yo bali. Nyamek dangonku. Wong demit kok diumbar wis drona wis tak tilem iki maring kan. Kowe ngajar Durna, aku ngajar karo Bathari Durga jojok darah werku darah kon ngamuk wong Kurawang. Halo, Bapak.
Gandara Monong Paran nyebut ora trimo Abimanyu bangun taman banjur dadi papan durung endawarnane Abimanyu kudu mati korek-korek dadamu ambleg. Aduh yo halo bapu. Sabet bini rambung nyawa buruh bergudur. Seno sembara kakakku kapiye lelampahan Abimanyu bangun taman sampun kasembadan bangun tanjunganom kasembadan inggih lelakon niku kangge pengilo ning ngawon dipun singkiraken kemawon yen to sae niku kangge srana patuladan kanthi sesanti surat Sudiro Jodingrat Subrat Kaping Darmastuti mugi warga masyarakat wonten ing Karanganyar Kabupaten Purbalingga tansah winanding karhayon kaparingan kaberkan panjang yuswane murah rezekine slamet donya lan akhirat. Amin Allahumma amin. Lan ugi bumdes tambah sukses anggenipun dados mitra sejahtera tumraping warga masyarakat. Andayani Purbalingga baldatun thayyibatun warabun ghafur. Amin Allahumma amin. Usikum wa nafsi taqwallah. Yaitu balik dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.